Banjarjo. Kita hari ini motoran lagi. Kesini PPK Banjarjo. Salah wae ngulon ban. Tekok sik nggone wong ini sih, tekok timbang kleru. Wis teko kene kleru. Duh, Kak mau tanya. Selo Gender tuh lewatnya mana? Sana. Lurus, Bun. Oh, nggih nggih nggih. Oh, oh ngaten. Lurus mawon. Oh nggih, suwun nggih Bunda. Monggo. Deloken kilo guys nang kono getah sakung ke ruwono sret. Balikne rene. Yes, apik pokoke. Cetok kan ndang rene lak cedak to. Ya sirloke parane rono lho. Kita buka sirloke iki gak kena man, segitiga. Iya. Jadi modelnya susah lah. Guys, gara-gara sirlok dihapusi. Untung urung teko mbluro apa. Tapi ki wis mbluro, cuma kan untung urung teko kota nih. Wis corok ngarep kok. Sini. Yes. Di perbatasan cor. Kan wis aman. Ngecore kaya teko kene tok. Yo ngalah. Gusti nyuwun ngapura. Yo ora adil meneh ngecor. Dalane liyo kene ora jadi. Engko atake dulur anu kuwi wae tembusane. Kuwi sing mbok omong pi. Dukung telok. Si adol iki apa iki? Tiba seneng bae ngene iki. Mau ke wis seneng lho munggah cor. Tiba ngene iki ya. Bahasa Indonesia sing ngene iki ya guys ya. Ya Allah. Ini katanya menikah loh guys. Ya wak ngiri lho teko. Umum. Dalan sing apik neng ndi ya. Untung awake gak rono. Ya. Untung ora sing kono mawon, Pak. Keke banyu tok lho. Masalah.
Kaya kerasan wong kene. Cara aku wis transmigrasi ya ngene iki. Look guys, masuk desa menuju lokasi Lagacone. Yes, ya bersama. Sekarang makin premi. Jalan alternatif. Kami sedang mantingan bumbu ya. Insya Allah main sampai telel, mah apik tapi telel terus. Duh, ngisor kan. Kene oke. Kene corona parane ya Allah. Gimana kata-katanya? Kata-katanya hari ini. Ya. Jawa bagian dalam. Kene daerah ndi lah ya ngono. Maning kuwon. Apa kuwi? ML ki apa artine? Mobile Legends. Oh. Anu nggih bingung sedih. Assalamualaikum. Loh. Iki guys, mlakune kok sekilo dhewe. Wis mlakune sekilo, dalane rusak. Iki kudu sabar ya guys, sabar. Berkah selalu. Yo sabari kudu selalu ditambahi. Tidak permana tangan sabarane malah asal isik datang mubah lakosik kebodonge kang kati uping maruta mondo lah berkesan subo manggolo kaya hengayap sang putra kali menunggu kirap kapanitra sapecak pemulih ngangkat sapecak pemulih ngiring kadya kadya kebak ing budaya katitik binalung aksana tumapak ing pada dinata runtut akut irapane gedhe sinten to ingkang minangka pangarsane apa tuhu punika jeng ari ingkang wijil saking Ladang Madiun sang supaman galatan sang nanoto garis dereket sang putra kenali bagi kaki nama minangka kirap Kalindra sang supo manggolo tansah dereket pangluluhi kabudayan Jawi yaitu nolat Tinoraja Tinggi hajar jirantoro ing arsa Sumpulodo ing adra anggon tuturi lan dayani sinten to ingkang cinandra ing arsa tuhu punika sak sepo anggala lan sinten to ingkang cinandra ing madya tuhu punika sak kayatan sanibet katan saketamten aso datang dengan sarwi loro sayuto rasa sakeger
Arakat argak dulu mobil mulu aku busana sarwedi entah pengen sarwedi takar dua diri orang kadang-kadang menunggu busana Sanggarias dia salon tapi dia saking lawan ambu jatuh sambilan tempo dengan bertunduk tol kaca sono mobil yang mana sakit maka bawa sono melalui lonci dalam jujur sinten to ingkang Cinandra Winguri tuhu punika Rama Tuwinibu ingkang tansah pangastu para wonten ing ngarsanipun Gusti Kang Maha Kawasa lampir kala Sang Suba Manggala sing ari kawijaya saking Lalagan Madiun sawingipun lampir kata wonten satriya sakembaran kembar busanane pantes lamun tawa dados patulagane para muda sawurinipun lampir kata wonten putri cacah kalih ingkang tasih alit ngagem sabuk wala pralambang kaprasajan kang sinedah kathah sakembaran senada dereng kula babagan budaya para dhewe bisa bangkit hangarah mrana tinon saking mandra kliwu kadya kupala kencana kang bisa tata jalka sawurinipun lampir kata kang Cinarita sang ulut Punggung urinipun lampir kata wonten putri Domas pun bagus nanda mergasaken ngumpulaken kang kawastanan Pagrayu mungkin urinipun berwonten putri Domas dalah wonten ing Untat berwonten Rama Tuwinibu ingkang tansah mangastu para wonten ngarsanipun Gusti Kang Maha Kawasa ing pangkat mudya sang putra kalih beda lubang ing sapudaring gesang yang di hati tetap setia yo Sadewa Audilina Sound System Sanggarias dia Salon Wasik Sanggarias dia Salon Wasik
Berhak setia, berhak setia. Oke, terima kasih sekali Mas Kipli dan DKK. Terima kasih sekali Mas Kipli DKK. Kok dikakai? Kan kawan-kawan. Oh iya. Tak jalur mau. Palasut deh. Oh, ya wes. Kita siji jalur. Aja kuwi. Nggih, Aku siap. nek ora ngono kuwi ora mbok bagae ora apa-apa. Ra apa-apa wingi yo njaluk sithik kok. Ya wes uga aku nek karo sing model-model ngono kuwi aku ora ya ora apa-apa. Tenane ra sutik kali iki. Ora wes uga. Tiga bejo aku aja njaluk meneh. Ya wes pokoke bejo awakmu ya ora apa-apa barang banci kaya. Eh? Siapa bilang? Oh, dudu to? Wanita dong. Oh, wanita. Wanita kok nyenge kaya ngono kuwi ya lho. Takut sih. Heeh. Wanita iki sing apik. Lu anang kon gini. Lah iya. Iya. Wah, Oh, nangane. jalukmu sing model apa ya ono, Dik? Tenan Mas. Lagi sing lenggah niki kok manuk kok kon. Oh, iso manuk to? Lah piye ta? Yo, nek kakung ngono lho. Kakung kan beda manuk. Lho. Nggih kakung. Iya. Oh, nyatane aku iki ora duwe lho. Sik. Kowe nek umpama kakung ora ndek manuk, Ah. anak putri. Duwe susu manuk. Oh. Lah iya bener ta? Iya. Nah, Kipli iki lanang tapi ora ndek manuk lho. sing pundi? Lho, maksudnya ning omah aku ora ndek panen manuk. Niki ta? Ha, Kipli. Piye to ki kok? Lho. Iki piye to kuwi? Cah wedok kok kaya ngono kuwi? Sik, aku penasaran Mas. Lah. Sampeyan iki kan duwe manuk, Mas. Bar saiki bar amo. Oh iya Mas ra duwe tenan. Ora duwe to? Orangnya rasanya Kandang belas. kok. Iya to. Ejekmu kowe mangan apa lah? Hah? Mangan apa mau? Aku tau Mas. Mangan manuk suri bombok. Apa beli? Makut dia beli ngono Mas. Kamu dene. Rumah aku yo minyak seboto jenteno kok malah kaya gireh. Ya, Jan. Aku ngene ya Mas. Oke. Tak salam Rien. Gusti Allah. Walah. Dia pacarku Oh, mang ya. Kami jenengan istrine pundi Mas? Garane pundi? Sik Joko Dik. Iki. Ora mungkin. Pasanganmu mana? Yakin? Yakin? Istrinya? Oh iya, bisa. Bacok itu. Syukur. Sekolah Sok gue. Sekolahnya Mas. Iya. Mas, kita tunggu berkatan toh Mas. Ya lah. Apa begini di begini? Oh, aman. Rasanya piye, Mas? Ini marah tuani. Ora apa-apa. Wong selingkuh padha lanange, Mas. Jare wedok. Aku nek kono ka wedok, Mas. Oh, wedok. Dia ya mini kan. Iki aku ngerti. Aku ngerti iki wedok spesial, Mas. Anake nusul. Iya. Marah tuani ki kurang ajar. Ada wong lagi penak-penak apa ganggu ki lho. Kok yo. An mama mana, Dik? Oh, di sana.
Mama kok dulu ya Cik ya. Wong ini kurang ajar yang tidak iwannya kok maju. Sekalian kru dari Dia Salon, monggo untuk bisa foto bersama dulu. Kru dari Dia Salon, monggo. Kota Mas, mau beheme wong wedok iki ngene iki Mas. Oh iya. Padahal kula teng mriki nggih. Oh nggih, monggo sakersa panjenengan. Apa gitu? Wis monggo. Nggih. Nggih. Oke. Monggo kersa panjenengan dos budi ngoten mawon. Wis sapenakmu sak Sapenakmu, sak sakmu. Wis Nek kawetan yo oleh. tapi gulung-gulung ora apa-apa. Wis oleh. Engko ditambahi pira munggah. Wah, wis pokoke mbuh. Pokoke. Iki arep nanti meneh. Yo. Iki susu manuke nang kene. Heeh. Ya. Alah. Cek rono aku meki. Ya Pak, Biasa. aku share ngono kuwi lho Mas. Mas, itu udah Cina, Mas. Sing mbok share sing ndi? Alise Mas. Oh, alise. Alise karo rambutnya rada rene. Oh iya. Cara manuke manuk apa Mas? Loh, kan aku kurang paham. Manuk apa? Sing ulune abang ki manuk apa Mas? Ulune abang. Oh, manuk perkutut. Oh kutut. Heeh. Kutut sakniki manuk anu rupane abang. Oh gon cilik berarti Mas. Anak kututnya apa? Lah kutut cilik Apa tak plikik? Ono mana kutut-kututnya apa? Ono kutut abang ono. Oh, mana jelas gabak. Oh, nanti kandhane ora percaya. Yo beto Mas saunine kok yo. Heeh. Selamat siang Bu, wilujeng siang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sing mriki Mas alus-alus. Nggih. Tenang, Mas. Nggih. Heeh, iki halus-halus pemeneh nika Mas. Oh nggih. Halus kebuke kan. Nggih. Hah? Mana? Musik nika. Pusing ya, ini kok takut Mas Kipli iki Mbak. Kula malah mboten dong niku. Beli iki wong Kipli. Cuma pinggir. Hah? Cuma pinggir. Jawa pinggir. Iki Pinggir orang begini. terah wong loro mau anu loro. Sopo. Hari ini kerja dari desa. Salon. Alhamdulillah makarya datang desa Putih iki Mas. Sakepol. Ora. Stroger. Nggih, kok kembal selok kita. Stroger. Elah, wah. Ya Bu, bener. Selo jejer. Stroger. Iki ngomong loro yo wis. Oh, Selo bener. Nah, ini desa ya kali ujung ya betul. Kali ujung. Nyanyi ae. Kabehane sing nyanyi ning dhuwur, Bu. Sampe nderek nyanyi teng dhuwur. Joget tak ya? Joget tak ya? Nah, ya, jalan aku apa? Oh, tali kotang. Beli wayahmu beli. Sesek tali kota kita tak rebuku sing sak isine kota ora. Sini nggonku taline nggone itu nyanyi. Oke. Saiki pas esok Sumben. oke. iku duwe isi ora? Sing gawe klambi berbudi boleh joget? Boleh. Yang joget, ayo cantik sini ya. Heeh. Sing ayu-ayu. Yang ngomong tamu, ngomong tamu. Iya. Ayo, Kan goyang. kalau kae. Nah. Gabrang kok juga. Nah. Ayo. Buka. Gabrang kok juga. Sindi. Kabeh. Sing gak kabeh, ndok saya ketemu. Yuk buka. Salam Sagarias. Ya. Sadewa Audio. Yuk sayangku. Cantik. Nah, monggo situ aja. Nah, duet aja. Sampai kru Dia Salon untuk bisa foto bareng dulu. Saya persilakan untuk kru Dia Salon bisa foto bersama dulu. Si cantik, ayo sini. Dan sekalian keluarga dari perempuan untuk bisa foto bersama. Keluarga dari perempuan Nah, dan juga kru Dia Salon untuk bisa foto. Monggo. Ayo sayang.
sasirane jangan di tanpa pamer krangap apa lali karo aku iki kowe cari kowe melu kurang larang pungkasane kowe ilang ngerti gatku goleki tali banter-banter alon-alone. Sepedune sing ngongkon aku. iki piye to iki Dituruti. Sing jeduk-jeduk ana kerih-kerihe.